Betul sekali. Efisiensi. Enggak. Apa? Cuma. Trip di hari Jumat. Neng di. Neng di. Tajo. Tenane. Nek mbiyen aku nganone kae nang ndi? Ngeteme nang nggon bus apa terminal apa? Purworejo. Purworejo. Ya sing jowo kae lho mbiyen. Oh, nek karo Agung Martanto. Ya aku ngeteme nang kono. Tapi nang kono ora efektif wong ora enek penumpang. Aku ngeteme nang kono kae bareng ngeteme nang Purworejo. Ayo sia-sia ya, Mas. Sia-sia. Efektif ya Kutu Arjo lah. Jaga nih sepur dan sebagainya kan ya, sih. Tapi diundang sepure DI. Ini ya. Diundang. Oh, berarti sejak mlaku iki kok ya mengamati okupansi penumpang sepur. Sepur. Yo. Ya. Pramek. Bapak Rohmat on duty. Oh iya, depan situ ya. Pedun, Mat. Mat. Pedun. Yuk. Kaget aku. Kiri pak kiri. Cici Loko yang depan kanan. Kanan, Pak. Kanan. Iya, iya. Iya, nek ngono jajal. Langsung Romat goyang ngono biasa. Ah, saya nyamplak. Aduh, wong ayu kaya lagune ya. Mas wong ayu, wong ayu. Pelayanan prima, sugeng rahayu, like horror. Aksi.
lanjut. Poin. Hihir. Poin. Mantap. Poin satu. Apa? Di mas? Di? Lagi ngaklono? Menggo kanan? Oke, nih kiri, sing sebelah kiri? Oh kui, wah ini ternyata rumah Pak Rohmat di situ guys, luar biasa. Oke, siap. Oh si, siap. Kancane moro wis subuh ya, Pak. Kopi. Masuk. Pesona andul-andul jembatan Bantar. Ari siapa tuh mas? Ari mana? Ari loh. Pengendali anu wajar. Supire? Aku. Oh sampaian. Kapulan nyale mulia terlalu. Mulane? Tadi. Terus? Jam jam sih atau ada apa? Oh ngono, kekasihan ceritane. Ya malah penak. Mantap mantap. Iya. Oh, Ari sing kalem kae to? Yeah.